Fani, tepuk tangan Mas Fani. Oh iya iya, siap siap Mas Fani. Urutannya berarti urutan. Rika disit. Rika mengko butuh nganamu bengap ya. Cipolo main kitiran duwe bojo dadi pikiran baru-baru jaya samping kira sumur lungangin adil makmur. Dong sama nyong ya nyong tegasan ngono iki dalange sing ndu oh ah ngodisi tok jujung nang jajal kaya ngapa jajal lero lah ha akae ku jan Iwan Pales padahal yakin pitik cilik ya kowe pitik cilik kanggo pitik jan kejepit lawang nggone ndelik regane larang nah masa ora tetabui wong ora blero ku wis pas patet malah ora tetabui pitike gede-gede lah ora cilik ora jere ganti sing aja pitik tuan rumah aja pitik tuku salak nang Purwokerto kecobong pirang-pirang ya jan atau temen kayak gelem ora baik ya yakin gelem ora tetabui ganti sing aja kek kowe. Kemaran jaluke dangdut ke bos e ke. Wis tinggal makna saweran yakin. Wis bareng ya. Wong sidap. Sidap ora sih? Sidap. Ya wis. Cara apa? Tuku gedhuk nang Purwokerto. Oh, rampung ya.